Sirotok suwi. Ya, sirotok suwi. Dadi iso leren. Makin lama semakin baik. Harus sabar lor, ini ujian. Jadi yo ini game. Lagi malah dibakar anu diesel. Masa Allah. Ini harus dibakar dulu ini lor. Mati ailor molene piye marai kae lho urung adus ya. Harus perlu perjuangan ini lho. Nyerah ya, montirnya nyelah, montirnya. Kayak anu operatornya genten, mekanik. Maton. Oke lo. Ganti mekanik. Baru-baru mati nih. Ah, mati nih. Nah, elok mah.
kendaraan iki teko nang ilir. Lha iku lho, nyeri pisan, letah. Mekanike sing loro wis nyerah iki kenten teko mekanik neh sitok iki. Iso tenan mbuh ora ana piye. Duite telane sik lur, duite telane sik. Telane sik lur. Sing sabar lur, ini ujian. Malah buleke ora metu kenapet engke urip pisane metune filter. Kenapate buntet. Kesungkutan ote-ote paling ya. Piyane rodok kokean mare. Ini adalah tutorial anu membenahi molen yang sudah semakin memburuk. Sembako. Alah wis dibakar barang wingi malah. Dibong barang nang Pak Suki batinku ada dibong iki piye wae nesu ya ngono. Ini keadaan semakin memanas lur mbuh golek digoling ning karo Arif. Nah, iki tenan iki dicatet iki. Tutorial mbrubrai molen. Sampai di sini dulu remang ngono ndongane molene kang urip to sembilan ya piye piye sira to suwi di soleret.